Raras katon rumeding ngakasa Kang Mas Patih Udawa kula aturi prayogi lenggah Kang Mas. Kaya-kaya ora bakal kurang prayoga lungguhipun Kakang wis tumata sangka manteping pamikir jalaranipun Kakang tansah cecaketan marang Diajeng Antiwati. Sampun dumugi titiwancinipun kula kaliyan panjenengan palakrama sampun saklebetipun sepeken dinten menika yen miturut seka kepareng dawuh timbalan dalem para sesembahku ing Ngamarta saha sesembahku Ndwarawati yen tekan titiwanci sepasaring penganten pun Kakang lawan Diajeng bakal diboyong ana negara Ngamarta. Malah ingkang ngrasakake iku Gusti Musinur Ngamarta Prabu Puntadewa kabiyantu marang para kadang. Kaya mengkono mau ora mukal. Awit rikala semana pun Kakang bisa palakrama marang Diajeng uga seka reka dayane Gustimu Kesuma Dewi Wara Sembadra. Mekaten Kang Mas. Kejaba sangka iku Yayi, pun Kakang kepingin bakal ngerti prastiyamu apa ta sababe. Rikala semana Diajeng wis bakal dipalakramakake karo Sarjogsema dasar putra Nalendra Binathara Birbondo Yuga Bandung sentanane. Tur dasar isih muda, lha kok dadi Diajeng malah abot ngladenipun Kakang inggih mongko pun Kakang kitraing wong kang sudra. Papa Sudra Wulandara. Dasaripun Kakang mung putrane Rama Demang Antagopa. Ingkang bakal tok milik akhir tembe mburine apa? Lan ingkang dienggo gawe anteping pamikir Diajeng iku apa? Menawa to bagus pun Kakang dasare ora bagus, yen to pun Kakang Birbondo ateges mamerke donya branane. Saknyatanipun Kakang ora duwe donya brana. Katresnan boten kabeta saking tumpukaning bondo donya, boten kabeta saking endahing rupi, namung saking cocoking raos kula. Senadyan to Sarjogsema menika putra Nata Binathara dasar ingkang kathah samya nyebataken bilih menika binjing calon Nalendra. Nanging Kang Rayi mboten kepingin nampi kelenggan mekaten jeraos sing manah kula tuwing katresnan dumateng Kang Mas Patih Udawa. Kaya mengkono mau tak tampa kanthi bungah. Dik, apa? Arang sing jenenge Tresna Jati ku ya angel. Iya. Raya ta? Wong aku karo kowe iki ya ngrumangsani dadi wong wadon. Nek aku ora weruh kakangmu wae 3 dina lah aku komeng seminggu, kakangmu mulai wis komeng kok aku. Iya. Kaya ngono kuwi, cek zamane isih pacaran. Kakangmu ku nek goleki aku biak-biakan. Nek wong aran ya tresna ya dhewe ya somong karo aku. Nah, aku ki ora ndek apa-apa, Dik. Mboten dados napa. Aku sesuk gelem dadi bojomu ning kudu tok tukokke gamelan. Ning ya gelem, ya aku ya sago ora ketan ning gender wesi sewilah. Nggo njugil mripat. Gender wesi sewilah ki nggo apa? Reka-reka wae kowe iki. Yuyu. Ah ning jenenge wong tresna iki ya kaya ngono kuwi kok. Nah iya. Nah saiki iki angger milu ngono nek ora pamit karo aku ya. Mas, kowe lunga.
Iya. Aku melu. Kuwi jenenge nek lunga kok ngono kuwi nyeleweng-nyeleweng ngarepan. Adate nang lunga kuwi aku kudu nyeraki aku, ngrangkul aku. Kok lunga mak blenes. Aku nesu. Ha iya. Kaya kowe kuwi nak. Lemu bebrayan karo bojomu kuwi aja bendina kok nesu wae iki aja. Kudu disabarake kowe kuwi nak. Awit kowe iki sedulurku enom. Ayo kepangat iki adimu kok. Nek ora kepangat aku ya ora bakal piye-piye wong senengane iki cok ngono kuwi to. Senengane sok selewang pancen wong lanang saiki ora karo dilahir patine kok. Tadi wae padha wae. Ora pandang gedhe, ora pandang cilik. Ora pandang saya nek jalan wis. Arep mlime ndi bojo loro kae terkadang mburi ya nenem. Ya ora kok. Patace wis ngono kowe. Labis-labis iki ya mek loro terkadang siji mburi arah-arah. Mula saiki adimu tak tertipake tenan aku jaga. Awet angel lho golek wong mentuwat. Banjur golek wong mentuwat. Ala temenan. Ya iso kembar to adimu ya selirane ya lemu aku ya lemu tadi. Ganas bane. Nek ya bojomu nang seni, seni anggere lunga ngono ya aku ya apik kae. Dhewe ya cok mayang. Oh iya. Tekodhok tak pethukake ngono terus tak uculi klambine tak cendheke tak gogohi sake. Ora tak gogohi sake tapis terus tak tantang mambengi sindene sapa. Wis gelagepan kono lunga wis ra ndek dhuwit. Kowe iki aja reka-reka kok nak kang rumangsani. Mbok ya ora sacok warna-warna wong wedok ora sacok cemburu. Sing ayem tentrem dadi ora sah. Nek agek disanding ya bojo, nek ora ya ora ngono. Iki jenenge wong wedok sing wis longgar pikirane ngono lho. Ora sah warna-warna. Mbok wong ki iso maca drijimu 5 ora. Driji 5 kuwi mengko karep ngono tembung jentik. Kuwi jentik ki wong wedok kudu iso utak-utik. Ngono. Wong lanang teko terus dheweke utak-utik ngono lho. Nek ora ngutak-utik bojomu kok klerak. Sing cantik iki tegese iki ya nyambut gawe, ora ana wedang gawe wedang, ora ana sego gawe panganan ngono. Ya sing siji jenenge jentik maneh ya kemau wong wedok kudu sing sumeh. Wong lanang teko ya diapiki ngono. Ayo ya kaya mangku mau to dipethukke, mengko terus nek kira-kira mandel jeglukake tembok. Ora manis nek kok ngono kuwi. Njur temunggul wong wedok kuwi dadi tetunggule wong sak omah wajib mimpin anak, ngandani anak ngono. Sing jenenge penuduh, ngerti? Ngerti. Tegese wong wedok iki wajib nuduhake. Kok kleru kungko. Nuduhke apa? Tegese wong wedok iki wajib nuduhake, tegese gawe saran sing becik ngono. Nek kira-kira tumindake sing lanang kuwi kemajuan dundurke, yen kemundur diajokke kuwi jenenge nuduhake tumindak sing bener. Ora kok nuduhke njur bojomu tok eneng-eneng iki ora. Ayo. Anjur singgal dhewe jempol kuwi tegese apa? Jempol kuwi paijem ngompol. Oh, luwak iki. Paijem ngompol, paijem dengkul mlecek kuwi. Jempol kuwi jeneng jentik sing sopan dhewe arep apa-apa angger wis ngetokake jempol iki wong sing sopan. Bukti nyatane nek ana tamu monggo ora sing tok atungke jempole to. Ndak ana tamu sing datungke jenenge monggo. Tak ra wangun. Iya. Mulane
Ngono kuwi ya, Nak. Ya, kowe rada disida ngono le padu karo bojomu. Ya ming akeh iki kuwi kok sing kari dhewe. Ah iya. Nek sawise ya tresnane saya kepati-pati. Bali saka sangkan-sangkan ya teko dokter tak elus-elus. Aku ya njaluk ngapura bapakne Sri. Ayo ora dadi apa iso meneh aja kaya ngono kuwi mak ngono karo aku arep makne Sri ora ya kembangno kowe. Kene. Pendiang pisan. Sing kene iki apane? Kuwi duwite kuwi tak jaluk. Wis rampung apa durung ling ngandani sedulurmu. Empun kok nyuwun pangapunten nggih Den Ayu kula niki nek mejang adi kula niki mboten kula temoni jen do ijen senengane cok meracal ya. Mau wis anak-anak kok bendina kok brag-brug. Lah napa tumon agek nesu sing dinesoni bojone kok sing didupak ngantek klingkangan anake niku rak ya. Dadi penasaran ta. Sing sing wedok ya sing dioso-oso ya anake, nek sing wedok nesu karo sing lanang ya sing dioso-oso anake. Mulane anake ya kuru-kuru ta nek. Ya sing jenenge Saron niku awake ngantek kuru, bocah semono gedene urung bisa omong. Kang Mas Patih Udawa apa yayi? Sampun dangu wiwit rikala enjing menika wau ngantos saengga sepriki Rama mboten kondur-kondur. Yo gandeng wis rada sawetara suwe ora tau sowan ana kraton Ngastina mbok menawa. Iki negara Ngastina ana karibetan sawetara, mestine Rama uga melu ngembat watang aputung jung Kumbalurut awit ing kono kalengganing patih kang uga gedhe tanggung jawabe marang negara Ngastina. Mekaten Kang. Rindu mawur katon lirsang mangawur mangisang. Tinolir tengaraning prajurit gong maguru gongso. Suara tetek lir mbutul no. Inarikta rikala semono sang Nindya mantri muka pangarsa Rekena Patih Hari Sengkuni wis manjing jroning kepatihan ploso jenar Lestantun dumugi Taman Keputren. Prisa ingin putra kekalih kang sami lelenggan sigra den perpeki tawang-tawang tangis anakku lan kedawasa. Nani Renang lengesang mukslendriya raga ngendinggan mutipa
patra kang kumleyan katiuping mandra pranantaka apindo jatine skara Rama mboten nginten sakunduripun wonten ing kepatihan Rama tawang-tawang Brata menapa ingkang dipun penggalih Kanjeng Rama kula triparing dawuh Rama pati sengkuni wonten menapa sajak mengku Sungkawa anakku lanang nggih Patih Udawa dina Antiwati patenana wae bapakmu kaya mengkene rasane wong nampa duka marang Nalendra mula-mula ya kowe bocah sekloron nampi deduka kados pundi Rama rikala aku sowan ana kraton Ngastina wong agung paring kuninga menawa ta putra raja Ngastina putuku Sarjaksuma nandhang yodi gerah ngengleng akeh-akeh kang dadi ngendikane sakwise bisa tak midhangetake pungkasane aku supaya misahke marang kowe bocah loro yen aku ora tegel misahke marang kowe bocah loro aku dilereni le dadi patih ngemana karo wong tuwa ya ngger Udawa karo Antiwati kowe do sowana Pak Dukuh kana enggal sowanana ngersane kang kewajiban do pegatana kowe karo bojomu kudu pisah yen arep ngeman karo wong tuwa Udawa bojomu kek ana layang kula menika kantun nderek yen pancen dasaripun diajeng Antiwati menika miderek kersanipun Rama sumedya kadhawuhaken kaliyan Sarjaksuma enjing lan sontenipun kula sumarah tangan kekalih wong ngersanipun sinuwun Prabu Jaka Pitana ewa semanten yen kang putra menika mangke mboten miderek kersanipun sinuwun Prabu Jaka Pitana lajeng kados pundi kula aturi dangu yen kula gampil Rama kepiye Antiwati kowe njaluk layang bojomu kula tumindak mekaten menika ora jalaran kula sampun tresna kaliyan Kang Mas Patih Udawa ta Rama kantun kosok wangsulipun Rama tresna kaliyan ingkang putra menapa mboten yen pancen tresna kaliyan ingkang putra Rama mboten perlu kuwatos senajan to kendel anggenipun dados patih dasaripun sampun sepuh malah prayogi panjenengan kula dherekaken suwita wonten Praja Ndwarawati kemawon Rama ewadene yen Rama awrat kelengganipun wiwit dinten menika kula kekalih malah badhe nyuwun pamit pejah kemawon yen to kula pisah kaliyan Kang Mas Udawa trimah mboten mangertos gelaring jagat kemawon Rama edian bocah kok kaya ngono judeg rasane ngatiku upamane to kena tak ganti ya njur tak goleke ganti lah wong ora Sarjaksuma kudu njaluk kowe gek kowe ora gelem pisah karo Udawa kepiye Antiwati terangane Sarjaksuma ku yo ngawur wae biyene tau ngoyak aku
kok ngono Pak dipek putra ratu ora maido. Yen dasare wong aku ki ora tresna kok kae putra ratu ning rondo kencir dadi ora cocok le cok glang-gling. Ora sejere jodoh ki ora karuan kok mbok cilik. Mau entah muni Mbak Ayu kok mbok cilik. Dasare kene ketemu jodoh ki arep keletara segara gunung nek pin dijodoh ya pilih merkali iso ketemu. Ah iya. Nek arep mengkarek mondong iki wis semono angel. Ara aja to? Heeh. Contone wong ya akeh ora wis siji loro. Mula mengkono. Mongko iki yen kowe ora gelem pisah karo Udawa, galu tontonan Kurawa padha nyaketi kepatihan Plasa Jenar. Ora wurung iki mengko aku sing bakal dadi korban. Cilik aku kudu lunga saka kene. Gedhe aku dipateni kepiye Antiwati. Yen Rama panjenengan sampun pitados mboten perlu kuwatos. Nanging yen kula sepados pisah kaliyan Kang Mas Udawa kula trimah pejah kemawon. Udawa kepiye lelakonku iki mengko ora wurung bakal mati dikeroyok Kurawa. Mangjat turta srumapanggah katekaping runang gono. Runang gono gawe gelar wang-wang. Mboten perlu kuwatos yen pancen ingkang putra sampun mboten saged pisah kaliyan kula. Kula sagah nanggulangi bebayanipun Kanjeng Rama. Ingkang diancam ora urung kejaba aku mesti bakal dipateni. Mengko wis aku banjur ngancam Udawa ora gelem pisah karo bojomu ora urung kowe ya dipateni. Sekeca lenggah mangke kula labrake Guru. Kula nuwun wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Aja banjur ditegakake pertimbanganmu. Ayo ditututi kepiye swasana ing peperangan kepatihan Plasa Jenar. Mun suwawi kula dherekaken kucamban mangsa Budha tunggunen ing taman Plasa Jenar. Inggih denayi.
Jayajatra kang wis tinutup ing jroning gedhong waja manglung jangganira linepasan Pasupati Kang Mas Durjaya Dimas Tirtalawa kula tingali saking katebian menika Udawa malah medal saking kepatihan saking pandugi kula terang yen Paman Sengkuni mboten tegel misaken Udawa kaliyan Antiwati. Wah, keparat. Waduh. Ngemping loro gigi pati. Oh. Sakmenika mun ngantos kelayatan. Sedaya para kadang kula kadhawuh supados Semadya Tata. Bocah prajurit. Lho. Semadya Tata duk tali godi cawisake. Metuake pati Udawa sendika. Dipetone iki, Mas. Udawa. Kowe arep ana ngendi? Budya tak sembadani bangga tak rampungi ora mau tak rangket sak maratuwamu. Papak kepranggul bawatnya bentar mulat risanya suranggong koro mangsa ngarunang gono runang gono gawe gelar wang-wang Pati Udawa apa Jayajatra kowe wangune bergancang ana ngarepan aku iya pancen kepara nyata wong Astina bola-bali pancen wong sing ala tumindake ora bakal aku mingkuh ngadepake perkara iki ora bakal aku semingkir sangka ing kepatihan Plasa Jenar wis saiki Tirtanata kowe urung ora urung mesti bakal ngancam sedane Rama Pati Sengkuni. Manuta tak pateni Tirtanata. Wah. Saya lancang tembungmu ana ngarepan aku. Maratuwamu kon rene nak rangkete tangane ora netepi malang dawuh dalem Koko Prabu. Ora mung Pati Sengkuni Udawa uga bakal tak buwanda tanganmu. Aku gelem dadi pandan kowe kena gepok koncane Rama yen wis bisa nglangkai bangkene Udawa pecah silam semua.
Mas Tirta to? Kula Kang Mas Durjaya. Kok wangune kok berangkang-berangkang. Ketok aku krungu kaduan ana swara ndlangtang. Terang yen Udawa menika mboten dipun pisahaken kalian Antiwati. Nyatanipun Udawa pinanggih kula malah nantang kula. Ora sida begalan, mboten keparak ora urus. Sengkuni pancen tuwa-tuwa ora kena digugu swarane. Lajeng kula tantang Udawa wantun. Pancakara mboten nginten. Ketoke ora ana kabare jebul tandange ngebat-ebatake. Tangane kaya mimis kolontaka. Ya wong salangsul wulangane Sencaki. Sing dicontoh ki Sencaki. Ya kabeh iki pokoke mung karek sing dicontoh. Sing dicontoh Sencaki ya turu Sencaki, sing dicontoh Janaka ya kaya Janaka. Kaya tiru pengarep. Aja wedi-wedi mung Udawa kok diweden. Badhe kula dawahi dedamel. Ki apa? Oh iya. Ana satria kok ditembung. Anggo apa? Kula mbeta godhog. Udawa kiat nampi godhog kula Kiai Gelinggang. Kula mbeguru kan Udawa prayoga. Ditibake Kiai Gelinggang pecah sirah Udawa. Ora semingkir kelakon ambyar sirah.
Aduh aku diantem teng aku iso mubeng mak fluwer. Tiba ning selokan timbles ngau gado meneh. Iya. Nggo soto gonceng iya. Brangkang-brangkang mak plenyok. Belek pitik. Nang epek-epek wah jan. Kakang Durmogat. Wah lha ulis temen. Kaya plejo cengenge sang. Tangi tuluhe guyung. Napa kae plejute Udawa? Silaku nganti benjut. Sing diantem sira kok dicekeli kok dujus. Kaya pidang-pidang gon kok ngayal. Sila diantem tiel, tiba weteng jiel. Aku diantem nggo cilau lalu bo aku meng isuk. Antem silae meneh jiel ora apa-apa, antem weteng jiel ora apa-apa, antem silae jiel. Amblok aku. Cilaki pokoke. Diantem langsung ora ono silae lak coto. Sanggo mikir apa lah. Kados pundi kang daturke Pamadura iki betul. Cemento Kuraweswara Macaring latri doane ngejroning rimba Kurusetra Paman Durna apa nggertir tanata ngaturaken kauningan Kurawa bibar lho sababe perang yen Udawa berguguk ngutawaton bundan datan Ratu Paman Sengkuni boten siyos misaken Udawa kalian Antiwati madipun paring dawuh supados Udawa wantun mengsah Kurawa ora urus banget dudu menungsa Sengkuni. Ger, Angga Prabu Dasakumara Kuruman. Pun cobi wonten menggalih. Apa kaya ngono kuwi wajibing patih karo ratu? Didhawuhi supaya misake Udawa karo Antiwati kok malah mantune dajane kon wani karo Kurawa. Ora pancen wong gendeng ora. Banjur Kurawa bubar kabeh, mboten wonten saged ngendih kridanipun Patih Udawa.
ing kathah sami nandhang sakit paman. Panjenengan kula capi nyepeng Udawa legas keca mangke Kendhalate Guru Udawa. Katriku mulung mangrempak ing kurta makiri rero nanggono kowe sing jenenge Pati Udawa. Ya dasar nyoto kowe ngaku sapa iki Senopati Ngastina putra angkat saka lima. Nalindra ing Batu Kencana aku Prabu Dasa Kumara. Yen kena penggake becik amrih bisa panjang yuswamu becik pertimbanganmu Antiwati pasrana ana negara Astina. Lancang pangucapmu kowe gegeden rumangsa dupi akeh kancamu. Senajan Pati Udawa ijen tanpa kantha tanpa kanthi tembungmu kang kowe mengkono mau bakal tak jawab yen ora tak ulungake Dyajeng Antiwati. Kowe kelakon boyong Dyajeng Antiwati yen panjen cilik aku pepes tanding karo kowe gedhe aku tekaning Pati. Wah. Komendel kowe Udawa. Wani ngadepake marang aku kanthi sukma kadang candak jebul siomong sewurung aja mlayu kembangake aku. Pati nduga temen jebul pancen diboyo.
ketibanan teping tanganku mung persasat disepelekake. Ayo pangga utawa tandingan aku. Ungano diadamu kelakon kesuduk keris Kiai Blabar nyembur getih gajah tiban. Sri tuntung mamber ganggang tangisana sekmo kang wis kontrang kantringan raga gumilang akilang ngendi papaning sukma upayanan swarga kang minulya tindakno kautamanira ngelingono cating sukma dedengan pindho kanggeng kulawan aduh mati aku patenana wae Prabu Dasa Kumara aku aja tok gawe wirang uculana bandanku Yai Jagadéwa Bathara prandek puna ora penantangmu kowe bisa mutungake wesi gligen angkuhmu kowe bekanan tumpang sawa ayo sambato kowe gelem pisah karo Antiwati ora aku ora manut aku ora gelem awit diajeng Antiwati tresna karo aku tenimbang aku pisah karo diajeng Antiwati becik aku patenana wae Udawa oh kowe iki pangen bocah amin kon megat bojomu kok rewel kowe Antiwati pisang ya kok sesuk tak goleke ijal aja semar takone goleke kae sing ana pinggir cagak ya aku yen kon pisah karo Antiwati aku gemang ora gelem kepiye panjen bocah elek atimu kowe iki bangetan mingkon megat bojone kok rewel kowe
Aduh diajeng nganti wati kowe ora weruh alang ujure wong lanang. Pedhot katresnanipun Kakang marang diajeng awit pun Kakang kapikuting peperangan kapupuh ing ayuda diajeng. Diajeng Bagades. Diajeng cekelmu dekok. Udawa. Oh, patih ra kalap. Aku pisah karo sing wedok kok angene. Kebangeteng iki. Udawa. Ning ora weruh sesore kok biak-biakan. Nganti tasih diburuk-burukke iki. Paling bocah ora kalap ra ora. Aku aja tok gawirang aku patenono wae aku Pendhita Durna. Raden Sencaki kula nyuwun tulung Raden. Sencaki. Narai kelingan sing ora-ora. Dipun kunjara mawon yen. Bocah prajurit lho. Aja kelayatan utawa lupa pakunjaran. Aja makan-makan. Suraning para wadya bala tumapeng ayuda saleng tunjang rebut ducung Prayoginipun Udawa sampun mlebet ing pakunjaran menapa lajeng pun pejahit nengga dawuhipun ingkang Raka Angger Prabu Jaka Pitana. Sakmenika langkung prayogi badhe kula pasrahaken dumateng Angger Prabu Baladewa. Kula kepengin badhe ngertos prastiyanipun Angger Natamandura. Ajeng kula aturi nyepeng Sengkuni karo Antiwati. Yen pancen Angger Baladewa gelem nyekel Pati Sengkuni nyata tresna temenan, nanging yen ora gelem nyekel Pati Sengkuni niki mangke ampun nganti kesuwen. Baladewa dirangkat sisan tangan. Awit terang yen dheweke niku teng mriki niki malah ngutawatiri. Iya. Yen ngaten prayogi kula dimasrahaken dumateng sinuwun Prabu Baladewa. Mangke kula cerane. Istri nenggalaniro mula trisang waning pinta doaning puncaing gunung Pancatnyana Baladewa kula mat. Kula nyasi presa bilih medal menika Udawa sampun mlebet wonten pakunjaran. Lho. Kakang Udawa? Inggih.
Sengkuni ora gelem misake Udawa karo Antiwati, malah mantune diajani wani karo Kurawa. Nah, tundone kecekel temenan. Iku lak genawis ketok alane Patih Sengkuni. Iya. Kanjeng Udawa pun teng Pakunjaran, sakniki panjenengan kula pasrahi nyepeng Patih Sengkuni karo Antiwati. Yen pancen nyata penyamane tresna dhateng Angger Prabu Jaka Pitara kudu tegel nyekel Patih Sengkuni. Kosok wangsulipun yen panjenengan ora tegel nyekel Sengkuni terang yen tresna panjenengan dhateng Angger Jaka Pitara mengono nglair. Batine tresna karo wong Amarta. Terus pundi ge? Terus pundi? Saka menapa niku? Nggih, saka. Legas keco Paman Sengkuni ora gelem manut glandang niku lho. Pancen Ngastina wis sumbere ngangkara murka ki nang Durna. Wah. Pendhita kok ngono kok ora mati-mati. Lah sapa sing ora ngerti yen aku ki karo Kakang Udawa pancen wis kataman kebecikan wit jaman Kaki Antagopa momong karo aku. Iki mah dibeberke wah aku arep nulungi Kakang Udawa. Aku dianggep nyarujuki pakartine Kakang Udawa tatkala nyolong Dewi Antiwati. Inggih monggo yen aku ora mrinani Kakang Udawa. Kocap aku kepiye apa kena diarani yen aku ki ratu ingkang ambek adil Palamarta. Ateges aku ora ngerti marang mula bukaning uripku nang Mercapada. Yo Paman Sengkuni wae tak cerakane. Tak etok-etok nyekel nenggala raketan nggo wangun-wangun. Wis nenggalane tak tokne. Didelok kadikono nek ketok aku nesu. Angger ketok nyekel mingis-mingis kok ngene iki. Dianggep yang aku muring temenan. Nanging mung yen cerak Paman Sengkuni bakal tak kandhani kepiye carane bisane nulungi Kakang Udawa. Pon Paman Sengkuni, kula aturi kendel kula ing sowan. Antiwati kula Rama. Pancen kowe iki dong tiba nangsip elek. Kok saged ngendika mekaten mula-mula kowe dadak tresna karo Udawa. Udawa wi genah yen ming putrane Demang Antagopa. Putra wong pidak pejarahan kok tok tresnani. Kowe gelem dadi bojone Sarjasuma. Lesemana Dakumara. Dasar Pangeran Pati duwe pangkat lan duwe kelenggahan. Ora kepenak to, Nok. Wong katresnan menika ora kena ditimbangi karo pangkat kelenggahan. Ibadya kados pundi kula tetep tresna kaliyan Kang Mas Udawa. Dengkul mogek. Angger tresna karo Udawa cilaka ora urung dijaluki apa-apa kowe. Iya mboten menapa-menapa tak sediani. Dasare kula tresna kok. Wong edan.
kok katresnamu kok kaya ibumu karo aku. Zaman semono ya kaya kowe kuwi. Ning dadi ngertimu aku wis krungu lamat-lamat, mbuh bener mbuh ora, iki bojomu dikunjara. Kang Mas Udawa dipun kunjara. Iya, jagat kados pundi manggen kula badhe nulungi. Ora bakal bisa ditulungi, kowe mung angger cerak rono, nyerai perjurit kae ora urung cekal dileboke paku jaran sisan. Kang Mas kula mboten saged dipun tilar panjenengan. Ampun malih namung pejah dados ndek pengamun-amun kula labeti Kang Mas, kula nderek sinten. Wis rasa tok tangisi wis. Paman sing muni. Paman kula ingin sowan, Paman. Andiwati kula Rama aduh cilaka nggih. Iki yen ora kleru Gustimu Sinur Mandura rawuh ngasta pusaka nenggala mlayu wae. Iki lelakon apa-apa genah anake dijak mlayu. Wah, ora karu-karuan aku kira guneman sauntara bakal tak sasipresa murih prayogane malah wayu karo anake wadon. Mongko Durna nututi aku terus. Man, kadriyo. Tak rewangi munggah gunung medun jurang angger nata Mandura nututi karo awake dhewe terus nggih jagat kados pundi Rama cinarita rikala semana Patih Sengkuni ingkang ajrih amarga ngagung Mandura ngasta pusaka negara minggahing wukir wusana kabunton dalan sinaketan marang Kang Sinunata Mandura merga saka ajrih ing manah tega dumateng jiwa ragane Patih Sengkuni glundung jurang wajah surm kiwang kara kingkin kowe remang waswa kang layon ilang sirna denya memanisi wadananira layum kumelku ucem
ranyomratani marang sariranipun males denyolutira kawang-wang gegono bang sumirat sinuwun kula aturi mejahi ingkang abdi sinuwun. Iki lelakon apa iki? Antiwati wonten paring dawuh Paman Sengkuni tega karo patine prisa nggonku nyekal pusaka Nenggala Wasana banjur glundung jurang. Inggih mratelaken bilih sinuwun badhe paring deduka kanthi tega merjaya dumateng Kanjeng Rama. Kakandhani sak gluguting kolang kaling juwawut pinara 1000 aku ora bakal tegel marang Paman Sengkuni. Anggonku kanthi sumengka lakune nggawa pusaka Nenggala awit pancen aku ditemoni Paman Durna sing isine aku kudu bisa nyekel Paman Sengkuni. Yen aku ora bisa nyekel Paman Sengkuni ateges aku bakal nglabuhi marang Kakang Udawa mongko janjane pancen bener. Lajeng kados pundi sinuwun? Kowe tresna karo Sarjogsema apa ora? Mboten. Milih Sarjogsema apa milih Udawa? Milih Kang Mas Udawa. Milih Udawa apa Sarjogsema? Udawa. Sarjogsema apa Udawa? Udawa. Udawa apa Sarjogsema? Pokoke dawa pokoke. Oh, malah kelalen ra nganggo u barang. Jeneng kok ning ngendika kok bola-bali diwolak-walik wis kebacut tresna karo Udawa kok dituratari wae. Lahir batin tresna karo Kakang Udawa. Inggih sinuwun. Lah nek pancen ngono, saiki tak kabari yen Kakang Udawa nang Pakunjaran. Aduh, anggen kula badhe pitulungan kados pundi mbok inggih panjenengan kemawon sinuwun kaparing ana pitulungan. Ora iso. Sranane sing aja nganti aku ketara nggone suka pitulungan marang Kakang Udawa. Inggih. Saiki Antiwati mlayu sowan ana negara Ngamarta matura marang Yayi Puntadewa, Yayi Kresna lan para kadang kabeh sing isine minta senjata pitulung supaya paring pitulungan Kakang Udawa nang Pakunjaran. Nuwun ngestakaken dawuh. Sing randha cepet lakumu. Wektu iki aku ora ditutke karo Durna. Inggih, mongko ki Durna sedilongkas cerak karo aku. Aku yen wis diceraki Durna mengko tak etok-etoke bengok-bengok nguyak karo Antiwati. Inggih. Njur kowe mengko mlayu kowe ketoke kaya glundung jurang. Mangsa Buddha lemu bakal gawe rekodaya men ketara yen kaya glundung jurang metu kono kae. Sing rada cethek. Inggih lek kula mlajar kaduk wis amrih bisa njangkau mbok kathokan dawa wae. Wis aku tak etok nyekel senjata Nenggala. Das pundi, Nggar? Sampun kecepen dereng Sengkuni. Mangkeriyen. Antiwati manut dadi bojone Sarjogsema ora? Kula mboten. Tandak glene lho. Mlayu. Metu sing kono kuwi, sing rada cetek iki. Nah kono ora. Ah, ketrawasan bani. Ketrawasan.
Pandurna kula nggih gedrawasan. Paman Sengkuni kula bujung malah tega dumateng pejahipun glundung jurang sareng kalian Antiwati. Lole. Mbok ya dadi anu ki mau Sengkuni tak sing glundung Antiwati digawa ngger. Ora kok bapak anak glundung kabeh. Sesarengan gandeng asta kula bujung nenggala. Glundungipun wonten jurang menika. Iki. Badhe pun tututi? Boten. Samenika ngaten mawon nggih. Dipun tenggo salebetipun caturdasa dinten. Yen menika mangke wonten plambang dandang ingkang lelumbungan terang yen Sengkuni sampun pejah. Sareng kaliyan Antiwati, ewadene yen boten wonten menika dereng pejah. Iki. Dipun tenggo sak minggahipun Sengkuni saking jurang. Mekaten. Iya, mangke kula dawuhe dhateng para kadang Kurawa. Kula simadya tata-tata nenggo pakunjaran so tenggo dawuh dalem anak Prabu Jaka Putana benjing menapa anggenipun mejahi Udawa. Panjenengan tega mboten nyawang Udawa mati? Iya, tega. Kangge menapa mboten tega? Nah, ra ngaten. Nyotrek panjenengan Baladewa suci temenanan. Suci murni. Manunggal kalian kula. Iya. Monggo nggih pun dawaken Kurawa supados tenggo jurang menika salebetipun caturdasa dinten. Iya, Pak. Sangking ayuda mawas punangipun Condriya kang winongwara Yayi Dewa Pratala wonten dawuh Koko Prabu. Iki gandeng Udawa wis ana pakunjaran. Ing mongko Udawa iku patihe Bathara Kresna. Amrih tertibing pabarisan. Yayi wae tak dawuh supaya nyaketono negara Ndarawati. Cilik ngerti pekabaran gedhe bisa ketemu dhewe yen to Kresna bakal goleki pati Udawa. Yen to mung krungu kabar negara Ndarawati ditelusupi Wadyabara diangkah patine Kresna sak Wadyabaran. Yen pancen bisa ketemu dhewe becik rampung nyawan dari istana dawuh. Kepareng kula mbidalaken para Wadyabara nyaketi Praja Ndarawati sing ati-ati Yayi.